Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berangkat kerja guys. Berangkat kerja guys. Berangkat kerja guys. Malika berangkat sama ayah guys. Malika berangkat sama ayah guys. Karena hujan guys. Karena hujan guys. Hujan panggah dodol ya. Ya. Tetap berangkat Sama semangat sama Dinul. Yes, kantornya. Oh guys, tetap budal ya. Tapi orang sing kayak duit ya. Nah orang dodol orang sing kayak duit. Dodol ada maten ya. Siang ya. Oh alah. Nang kan tiga toko jajan Malika apa? Sing niku bayar sekolah Malika apa? Langsung tinggu beli sepatu Malika apa? Lagi wasana. Di Mama. neng rumah sepatu. Bila baru satu, lama kan pengen dua. Berangkat kerja guys, oleh sak piro-piros disyukuri guys, ora iso gawe rame, ora iso gawe sugih, ora iso gawe payu wis. Pokoke modal nekat. Padha karo wong ngonten iki ya ta. Ana sing delok, bahkan ana sing delok, ana sing subscribe, bahkan ana sing subscribe. Sing penting awake dhewe tetep konsisten ngonten. Ayo ngonten biar keren, oke? Ya cuman diabadikan daripada disimpan no memori, ngebek memori ya toh. Langsung upload nah, yuk. YouTube. Jadi butuh sawaya-waya karen don. Download ngono guys. Iki guys, terus ngupload kurang guys. Yang didokumentasi video-videone, foto-fotone, gambar-gambare, mbah-mbahe, pak-pake, mbok-mboke, anak-anake. Ya soalnya diupload, upload, terus kok penak-penak. Pokoknya anggar manut karo Cak Sin, penak guys. Panggah terabadikan dengan aman gambar-gambar. Loh, mati. Wah. Tak iki baterainya. Ya guys, ngono. Video sak piro dadi upload nang YouTube. Mati naik. Iya lah. Wes ora kuat, ora iso ngecas, ora iso ngisi yo. Wes petengan yo ben yo guys ya. Wes ora apa-apa kancane Malika kok. Kancane Malika guys. Sama gitu guys. Iki jam setengah 6 sore guys, lagi mangkat guys. Ngendane terang ora terang-terang udane yo. Udah terang guys, mangkat dodol ya bro. Regane ora enak sing ngekeki duwe lan dodol mbok piye-piye siji loro jana sing ngekeki duwe ora wong bayar guys, Pak Malika guys. Nek ngontan ya orang bayaran guys, mbok sapan bayaran ora usah dipikir. Penting upload enak video apa diupload ben orang ngebek memori ya toh. Ono wis to, manut to Cak Sin, penak-penak. Pengen ora dadi publik ya jika pribadi so guys di YouTube guys. Santai aja, nanti simpen nang YouTube ae video 6. Jadi aku iso ngelondelok ono ya ora. Rencana aku biyen iki wong sak kampung iki dadi YouTuber kabeh, dadi konten kreator kabeh. Mana yang menghasilkan es ono bejone kan. Sing ora menghasilkan wis sabar saja. Kaya Pak Ema Malika sabar sampai sabar ya yes, sampai HP-ne rusak yo.
selama masih bisa ngonten ya ngonten aja, nggak peduli ada sing delok ora ana sing delok, dipai doang ora dipai doang wes los mangga ngonten vlogger ya cema saya ben Terus. kalau ngomong-ngomongan cuman duit ora oman ya sekono ora oman ya sekono rezeki tidak mungkin tertukar. Sekolah di mana? Pokoknya martabak Casin siapa ya jam 6 sampai jam 10 guys ya, dicatat dieling-eling jam 6 sampai jam 10 kalau nggak ada halangan itu ya, kalau ada halangan ya paling ya bar maghrib lah sampai jam 10 bengi guys. Eleng-eleng orang kontennya Casin ini jamnya Casin tergawe ya sebenarnya jam 6 sampai jam 10 kurangnya lebihnya ya ada halangan opo lah konang berani bocor ini kok jadi berani parkir opo jauh hujan deras orang bisa mangkat wes apapun itu alasannya pokoknya yang pasti jam 6 sampai jam 10 malam tempatnya nanti Casin naik Plaza Cepu nggak sudah boleh naik Plaza Cepu loh ketapang ngalor ya toh Plaza Cepu martabak dan terang bulan Casin ya suwi ngono. Jauhkan guys gimana dasar kedanan kurang kedanan aja tawas kabeh Malika kenapa nama mobil mertua hujan nanti naik hujan naik mobil ya dan aku hujanan ya udah nyampe guys dan sampai Plaza oh ternyata warung kopi ini buka siang mari wifi-nya gak lancar guys wifi-nya karena wifi-nya lancar ya panggah ke live YouTube, live TikTok mas arah milah sayangnya wifi-nya gak lancar iya terus menjadi unyu guys unyu mas perang lu unyu dan unyu guys oke terima kasih sudah sampai Plaza guys tak dasar saya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bye bye. tutup sih guys cendilone guys dan ora teles guys menurut aku kanan guys sabar kok perlu perjuangan